Iki kedadeyan nalika aku isih SD. Omahe wong tuwaku umur 100 tahun sing mapan ing jero pegunungan Prefektur Iwate. Wiwit aku isih cilik, aku wis akeh pengalaman misterius ing omah sing didunungi Simbah. Sing paling gumunake yaiku swara tawwa lan langkah bocah-bocah sing kepruwu ing tengah wengi. Wiwitane aku ngira iki mung kayalanku, nanging amarga aku krungu saben wengi, aku wiwit wedi banget. Nalika aku ngandhani Mbah Putri babagan iki, dheweke mung kandha, "Oh, Iku sasiki warasi miturut mbahku roh sasiki warasi wis suwe manggon ing omah iki lan kadang kala katon ing sawijining bengi nalika aku lagi turu aku weruh bocah wadon ngadep ing sandingku wong wedok iku nganggo kimono senajan aku mung samar Samar ndeleng raine dhewee mesem marang aku Luweh penasaran tinimbang wedi aku nyoba ngomong karo bocah wadon kasebut Nanging wektu sabanjure bocah wadon kasebut ilang Esuke nalika aku ngandani eyang babagan iki dhewee kandha Zasiki warasi tansah manggon ing omah sing seneng. Aku yakin bakal nggawa kabungahan kanggo kula Sawetara taun sabanjure kita mutusake pindah omah. Bengi durunge aku pindah. Aku turu dewe ing kamar sing dak deleng nalika isih cilik zasiki warasi banjur suworo towo bocah bocah podo gumuruh ing sau kamar aku nyawang metu jendelo nanging ora ono wong nanging kamar kasebut diisi kanti swasono sing anget lan lembut aku mikir yen sesiki warasi teko kanggo pamitan karo kulo wargaku lan kanti rasa syukur ing ati. Aku ngucap matur nuwun. Aku ora tahu weruh zasiki warasi wiwit iku nanging kenangan anget soko omah iku tetep ing atiku nganti saiki.